kaum kamula muda kuwi apa-apane sing saset, kerjane sing sreg. Dan diharap semua elemen kelembagaan desa juga bisa menyesuaikan. Tepuk tangan. Ajang sing muda, sing beliau seorang pemimpin. Nggih mangga kudu disengkuyung bareng-bareng nggih para sederek. Semoga bisa mewujudkan desa Merdayu tata titin tetem kemari palo jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin. Mau sore ana sing mundhut bawa merica kecut pangkur merica kecut des kasih meri ya des nanti des sing bokonge gede des dinilai miki dinilai siapa? Kena ngaring para sutresna budaya Masa? Iya merica kecut Apa nih bohong ana penilaiane? oh ya Tingkatannya apa bae? tingkatannya Iya. ana sing ketone kuwi ning anu ora asli kok Ora asli. ning desa ketone kan asli Asli. mulane Bapak Sukarso kuwi mundhut lagu merica kecut Nggih. cocok ya Des Cocok. bangga bangga Pak Darso Pun dipiyayine. ih rambut pokoknya Nggih. meri Kan iku ramu mriki. jenggreng jal men rame merica kecut jenggreng penajagane kudu satset penajagan nom kuwi kudu sing bergas Satset ujunge sendur pundak kabeh pembalunge jal tabuhe junjung dhisik Junjung dhisik. Yang punya meri tabu. Merica kecut. junjung Sing konange bareng rebabe sulinge junjung. oh Atta ya iya cocok yuk saonene wong bagus gregetna ati pada Pak Hussein terima tunggal saja lambi cedak kelambi cekat ora ketak dadi dadi baatur baatur mas aku kemang aku kemang kepripun aku gemang bokte ayu bodhe wayu aja gelem mundhak dadi kelara-lara mundhak dadi kelara lara timbang lara-lara suka ngeranda selawase urip kayak Kenki ya begini dadi randa sing ya main aja ya aja takon selawase arek bibit dadi bibit kepriwe timbang dilara-lara panggene sumpah kok diranda selawase urip bibit Mbak Bibit timbang dilara-lara Pak
arep dadi randa selawase. Ya aja selawase. Aja yo. Ana maksane. Lah kriteriane golek wong lanang sing kaya apa Win? Kriteriane Apa? ya siji genah lanang. Lanang sing pirang-pirang nyong Kudu belanang. jelas lanang. Jelas lanang. Oh, sing kan akeh lanang jodi-jodian. Makane Jebloke lang akeh. Ketone lanang tapi iku Lah, ini kan sing penting sunatnya lanang. tapi tetep orang efek nek sing wong kaya gue Ora reaksi ya. orang reaksi temenan ya Mbak Mimin ya Apal temen. ya ampun Udah aku bener baduknya apa Win? Kan baduke ora reaksi atau Win aja belas. Jarku baduknya meling-meling. lah apa patongane baduk lah. terus apa maning Mbak Mimin Terus apa kejaba wong lanang iku liyane kriteriane golek sing kaya apa jarku ora ndak bae apa. Sing eman, setia, tanggung jawab. Oh, niku Pak. Dewasa. Dewasa, gede, dawa, rosa. Ya mesti. Rosa yang utuh. rasanya nyambut gawe Niki ya Pak, dalu niki kula mbetasin den randa dadi. Mbok kajeng medayu enten sing ngersakaken nggih mangke kula tilar teng mriki nggih. Mangga dirahabi mawon niki. Api kok pasukatan. Kuyon ya Win. Nggih. Aja jengkel Oh lagi. ya mboten. Men mandan ana sing guy. Oh, kae randa. Suka ngeranda. nyong dadi sinden bae ya Ya wis mana suka nyinden ya benar. apa Mas Astagfirullah Aja ngelek orang lapangan ya. lunyu temen kok Bahasane kurang mingglim main. main Mas kat mau mongos bae ya Allah Bubur candulannya terus. wis Suka nyinden. suka dadi sinden selawase Bawane meriksa kentut ya Mbak. Ece, Neng plesir neng gubuk asmara. ece, Garapane njaluk wetanan nganggo kendang ciblon dhisik mengko season kedua nganggo calungan Banyumasan. Ya buka celuk, Mbak. yen liwat aku
Ngau. Cocok ya, Bro. Kenging panuwun Mbak Deska.